kayak apa? Walah, Empuk ya? empuk pokoknya. Nah aku wae. Lah ya ngono kok awake methek. Wedhus saya. Ndak apa-apa wedhus sebagai perwakilan dari perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosone kan Malik. wedhus. Kok bapakane wedhus? Lah sing kagungan Makane milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Lah orang menyakitkan. Iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Wong lek halus sing ngono. Lho, wong lek biasane halus sing ngono kuwi. Kan iki senengan iki menggiring netizen kok. Lah Kan iya. aku dihujat nes lho. Iya. Ora, lah jarimu bodo amat, Mas. Lah ya wes jo menggiring. Mas Nanda. Nggih. Yo, suwe ra ketemu kudu salaman sih. Alhamdulillah pripun Pak Wartose sehat Pak Cahyo? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih. Matur nuwun, matur Tegesipun nuwun. kula kali panjenengan Mas Nanda Nggih. wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru Oh, nggih. ing atase mangsa udan kados mekaten Nggih. kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoknya kula nderek ndedonga, mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, Nggih, selamat jenengan sampun alhamdulillah. pinanggih kalian kula. Nggih. Seger waras nggih Mas. Nggih, nggih. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah leres niku. Nggih to? Pokoknya kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia Aja semuanya. kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih kula tetep semangat. Napa Guyub boleh? rukun kompak Lho, menggunakan gaman panunggal Nggih. selalu Oh, bersalam-salaman. nggih, Mila nggih, saking nggih. menika Ora ya kedadipun ambek iki contoh. ae. Wes. Ora kasil salaman mbek kono ya mbek watu Azharawat tau. Kok kaya watu Azhar Aswad niku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya arum to. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang budale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, Leres. wonten PG Rejo Agung. Baru. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Nggih. Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket komburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangkling, Iso. berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh, mriku. Iya, do nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono ya. Kok dadi film Kiang Santang iki lho. Oh, biyen yo ganteng kok le. Lah sampean biyen ganteng. Ah, Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene. acara tahun baru kebledosan mercon. Dadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung. Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged Lah ngoten? iki gara-gara kan manggone ning gone PG Rejo Agung. baru. Bengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk-tumpuk. Tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong. Ngantek sing gedhe-gedhe kok do ra ketok, ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Lah nggih. Gara-gara sapa Dik Niken. Dik Niken. Bah, Karo aku nek karo sinden-sinden nom ya ora patek wis waleh. lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki, jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya gilingan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe sing enom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahi tebu.
Sampean kok saged kewes mawon. gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta Niku sing macane? pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Weh. Niku nuwun sewu nggen swara, wah sak ret niki pedhot kabeh. Weh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Julang. Nggih, riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Loh, sebabe? Ah nyindene ning gone panasan ora menterop sambar bledek. Ning nuwun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja Lho, kandhake wong. ora masalah. Oh, Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Tapi Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki Pak Cahyo. Kalih garwane nggih Engke, serasi. wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. niki. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. kayak ra romantis. Lah kok digandeng terus? Lah nek tak culno njukuki sembarang Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Lah Iya. barang bojoku sini lho. Lah pripun? Dagelan rondok kondang. Heeh. Di bojo ning swalayan purik ngantek satpam domorowe. Piye? Jebule golek laos. Lah ya ning supermarket kok Kene golek kok laos. jarene komplit golek laos wae ra ono ning kowe. Sampean kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Weh, mbak-mbak sinden urung ana pabrik kene kuwi sono. Sampean ya urung lahir ya. Lho ala aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih. Lah iya, iki ketingale yo wah piyaine langsing-langsing ning jebule makme aki-aki. Kok mame aki-aki. Mangkok 200 iku ning awor sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahyo niki lho Pak. Iya. Pak Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh ning cantik-cantik lho. Sing endi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Mboten enten sing sepuh. Ora enek Lho, nom-nom iki kira-kira kabeh. sing loro iki yo nom apa tuwa Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha ku sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho, Eh. sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dastere teng klewer. Bah iya, ape salin aku ngantek pangkling lho. Barang gek metu kaya widodari. Ya, iku keistimewaane wanita-wanita. Nek wis kadung ngadi salira, ngadi busana lho. Lah, nggih. Wong wedok iki angger sansaya rapet, kualitas apik, regane larang. Walah tenan ya Pak. Tanggoku kae gak gelem rokane selawe sak glethake we. Kok tangga ora gelem. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ken mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Julang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah? Hah ketoke ra mungkin. Lho Sing kok jenenge upama ki piye to? Upama kok. Nun sewu lho Pak, kula nanti Piye? bojo ayu sirian. Lho nek aneh men. Ha kula cemburunan kok nek aku bento. Wong becing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Ha, Cina. Blalalala tuntunan kok ning dinggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tumbale Mbak ngoten-ngoten kula. Darane kaya ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri Pak yang Julang. kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Ta iso ngono piye? Lho kuwi? nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Nggih. Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho Pak. Piye piye? Gek turu kok roro hambekane kula niku sesek. Sesek bareng moto melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Gek oyo-oyokan angin.
Rayanake. Aku ya sesek dekne ya sesek. Ning alhamdulillah wong saiki juk tanggapan rondok rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak kei begel. Kok begel iku piye to? Sing dienggo untui lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rega larang, Heeh. sing transparan regane 16.700.000. Walah. Hati-hati lho Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan saiki mah tomat tukul lombok tukul. Pangkemi kaya pot ngono. Kono tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Mbok coplokno. Tak copot. Heeh. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Tak gone Singapura. Wih, dagelan kaya garangan ngene kok iso gawe ning Singapura. Rai nomor loro, Mas sing penting iki kayane lho. Waduh. Gleleng tenan iki. Ayo wong Go ning Singapura. go ning Singapura. Arep nyepot Doktere telepon kula. Hmm. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Heeh. Kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak iso dicoplok kadung nemplek iki lho. Udah nempel tidak ndak bisa bisa dicopot. dilepas ini gimana Mas Jolang? Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pripun? Pun dicopot sandase aku muni ngono. Gek mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo Pikir Rejo Agung. lah pripun? Bab napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk bengi niki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk Pikir Rejo Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondange kaya apa lek ora ono sing nanggap ngowoh Mas. Ngawah tenan ya. Kaya lori ra ono tebune ku lho runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur, berbagi rezeki. Heeh. Jenenge sedekah ora kudu dhuwit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa nggih, Pak? sedekah rasa dana rasa. Heeh. Lho, apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Heeh. Bayi. Piye. Wes ora guwak belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Berarti blok Warnanya sudah kekuning keemasan. kuning keemasan. Lah nek sing niki sing nom-nom niki. Tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane man wayahe ngetut ngene iki. Nah. Ngetut. Kok wae ngetut iki lho. Kok sampean. Lah nek Dijajal. sing ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Nggih. Penak ngetute. Lah nek sing untune merongos ngeten umpamane ngetut piye? Lah Mas wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing dienggo ya gak raine wae kok. Lho, lapan. Sampeyan aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek ganteng elek ki padha ae nek wis dadi bojone sing dienggo ki gak raine. Lapane. Gak iso elek ya. Apa meneh karo walah. Grupe Pak Cahyo Kuntadi ki bingungke Kok wong. bingungke napa bab napa, Jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus? Nuwun sewu Pak niki dalange niki Pak Yoyok. Mboten Pak Cahyo Kuntadi balik metu. Lah terus? Terus Telepon Pak Samsul, Pak pripun to Sherlock kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyok. Ijane ya Yoyok apa Cahyo Kuntadi? mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahyo Kuntadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyok. Oh. Yoyok yuyuke Kesi ngoten niku. Kene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sing Kok nageh utangan mumet meneh? no. Kok iso utangan Tapi ya nama peminjam Cahyo Kuntadi bareng ditagih tanggane niki daleme Pak Cahyo mboten niki daleme Pak Yoyok ngono. Asik nagih melok mumet ngono. Ki awake dhewe ki tanpa guna. Ki awake dhewe ki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong-wong nyawang aku kaya roh grahana. Lah iya. Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi, Pak? Niki enten Waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Medion Laladan Pule Pilang Kenceng
ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Wih, Mbak Dian Munasirah. Ayo. Wah, Cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, Lah. dados. Mbak Dian sing pundi nih? Wah, sugeng dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Nggih, nun sewu makcange ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tonggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasilnya mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging apa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugasnya piye petugasnya? Ah, Kleru lek USG kleru kuwi. mboten kleru ngoten. Piye petugasnya piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki mujur ora mungkin to, Le. Lho petugasnya iki piye? Aku muring-muring karo petugase pripun iki hasilnya kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Loh, jebule Ya. petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang. Kamerane kurang mendur, bareng mendur lagi kotak. Oh ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Aku muni ngono kuwi. Barang ngono ku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to, Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes Iya, to. motor masuk dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Ngene bapake kakean niku piye kok sampean kok ngono iki lho? Ya. Apa? Ah ngantek nglumpuk ning kene wi. Kan iki ya padha ae. Mosok kok ngantek nguntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho ala-ala mulane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Banyu menawi ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae. Banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iya. Lah iku bentuke terus nganti piye ya, Pak? Ayo modale kaya wah iki padha ae. Mangkel aku. Bareng randi kata-kata wah. Iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka 4, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih jiro lupa 4 nembe 40 Mbak jiro lupa 4 45 Mbak ora pegel. Itu aduh jenengan iki belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan anu. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Dik nun sewu jenengan iki rak disesar to. Nggih. Jenengan pun priksa maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar jahite kerapetan. Pengedan. Mbak Dian gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pegir Jagung. Iki yo Medion. Ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing Hajar Awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumira. Selamat sukses kagem tutup giling Raja Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi biar sukses buka dan tutupnya.
Aku gak kondo amin. Lagi Lagi muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih, mangken jenengan usul Pak Cahyo. Aku Ya melu. ya ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nah, Lah gandeng nuwun sewu iki lak pelawake kalih. Nggih. Nek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kok kemeruh. Oh alah, aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Nun sewu, Pak. Bar medun mesin ya malan. Iya nun sewu, piyai loro iki nun sewu. Piye, Pak? Kalau pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki Oh, niku. ngoten to. Nggih, pun. Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Ya kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan Lah, sing umur kuwi pira sing angel kok? disokok sape. Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kae sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake mbarep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lho Mbak. kok hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Mosok mendem mbako. Bayi kok Lah gara-garane apa? Lah mbok ibuke terus diundang dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Pengidan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipun aturaken. Nah. Sambung Wanci Dalu Mbak Dian riyen, Mbak. Nah. Suarane apik, piyayine ayu, bojone wong. Merongos kowe. Wong ayu rujet wae. Oper Mbak Chandra Ayo, Mulya. Nok, aja kalah, Nok. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah, aja nek rekae Lah, tenanan piye? ngono wis. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya to. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo Mbak ngene kan pantes. Aku yo rada, Mbak Rada yo apa? ayu. Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal lak kaya ngono kuwi jajal. Nggih, Nak gandengan piye? Ya, Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. alah terus sing muni atine elek. Lho nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki lho. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya Komorate, sing kakung kaya Komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Iya Mbak Chandra, iya. Trandene Sing apik, Pak. maksa
pipine halus sing ngene ya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Trai pertama keri suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok nok. Amin. Kira bar. Ora apa-apa. Bros kok iso meling-meling. Lah, ya ta matane. Yo. Kero nok. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru tak kira Yo. Pas Suryane kurang munggah ya jebul. Jebul ni Mas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek Bener, buat Pak, cocok. batang. Lah Iya to, iya. Mas? Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek arep Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi Kian Santang. Kok ngono neh. Kaya ngene iki kian santang. Hah? Ala kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye. Sing nang omah apik iki. Ala modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya Lah ta? aku wedi kono kok nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek wedi Kae nunut. Nunut. Ayo. Tenan. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging Waduh. Itu. wanci dahulu. Kene ya. Jane iki, Ya. jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lha sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelembarang mrene. Ngene. Layak lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo ya, Nok. Plek. Tanon. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuh 50. Gaya Ayune boy kaya ngono, sek. Sek. Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Teh, oh empuk jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya. empuk pokoke. Nah, aku wae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to. Lagi dienggo watuke ya mencolot. Yo. Nano. Ya nak. Ngerti dhewe. Tanono Dienggo watuk mencolot. ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Entekne Mbak Dian Munasira. Yo. Ayo, Mbak Sira. Gambarmu uga ngeklo. Sing gedhe
mbayangke remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki Komo tenan sidat dadi cah Tulung Oh, yoga-yoga kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ning transit ya komplit. Ana soto, ana krupuk. Walah. Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Wah, Nggih. pitike mau entek sing isih urip bareng kok Mas. Kok iso? Ya dibeleh engko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Ya ile bijaksana kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, Nggih. itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Gitu payungan. Ah nggih. Yo, telaske. mendah baya yen sida urip lan nandika mesti bagya mulia juru lahir putri Sulestya terus bisa nyuara di
sudah tidak diragukan lagi kualitas sindennya Mas Cahyo. Betul sekali. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto Mas Jolang. Nggih, estoke. Kanthi dawuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Mas Cahyo Kuntadi matur nuwun sudah pinarak di Radio Madya FM. Dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 Pikir Jagung Baru. Semoga tahun 2026 tebunya tambah melimpah Amin. dan menjadi barokah. Amin. Gusti ngejabahi. Tulung minta gending kutut manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Winong. Wah, nggih. Nah niki kula selake rumiyin saderengipun genduk niken. Nggih. Ya Nong, diaturake klangenane Bapak Yuswanto tak aturake genduk Winong Nawangsih kanthi ninggal katresnan. Saya. Cocok. Atur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yoga matur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kedua jaranke Winong Nawangsih. Yo. Tepuk tangan yang meriah untuk Winong Nawangsih. Niki kasanah budaya Mas Jolang. Oh nggih leres. Gabungan
Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Bilih nuwun sewu sakderengipun Niken tampil yang penuh dan full ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nah, nggih leres-leres nika Mak Tange. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Ya mumpung niki genduk Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut. Ha driji ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri, ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegir Jagung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng mek ngono padha, Nduk. Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Ha iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin nggih, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok itu. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak. Mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik Ya semakin intinya. rejo, semakin Melimpah. Ya Semakin bolong mbok barokah. warai iki. Dikira Wes, aku goblok ora. ngono lho, Pak, paling ya, Pak ya. Iya. Wes, Kok menawa aku- dhek ora tega karo awakmu Nah. ngono ya. Kaya ngene wong tuwa iso sok ora tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan apa-apa. gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin Nggih. lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih. Hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilinge lancar sukses, amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Nah, Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya rung salim ya Nduk. Wah, jan ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lho kuwi sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngimpekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngimpekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak. Kangen aku dadi jenengane, buka Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah leranku kapan kok iso ora turu Ora lho? turu ya malah Ampun. kesehatane piye lak ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lak asline trah kok Klaten to. Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Bapak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Ha iku ya ora. Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek Iku- 2 tahun 3 tahun ngono. Piye? Iku Niku ora saestu to. iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono.
Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kuwale. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Lho, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. iki Bukan tembung anaknya ndi? yang menyangoni bapaknya. Lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Ah. Pak. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan, kuwi padha karo Yai Segara. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Nah, terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya. Amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen nang nggen CD-CD utawa ning YouTube kae, nang TikTok dan sebagainya kae. Ayo. Zaman saiki sih enek CD barang. Sidi nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. PP. Kok malah di PP gitu. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh. Iya, Iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah sidi ora disetel candal-candalke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki Nah. coba sing klasik luwih dhisik. Jangan Buktekke lek mangkate Niken Salendri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Coba kaya apa? Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ya, pelak-pelak momon. Lho karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, Rinasa saya rasa nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salendri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane. Ini kuncianku buat masak banyak variasi di setiap situasi. Asli pedasnya. Beli sekarang.
apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen wis rina enggal ratri kang Awas. mengasliramu tanana liya tak tresnani lahir Oh, piye? Cak Julang suarane piye? Wes pokoke nek niken iki apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep angenteni. Wah, Ya. cocok mangga. Nggih. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni waya janji matan sak semiman jroning kalbu janji mas sirakan merati Genduk niken nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu nok ya bapakmu dhewe sinten Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat.
Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah, andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kae bocah nek kaya ngono nembang apa-apa nek becik apa-apa nek apik. Pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI Mas nggih. yo bapake kaya ngene, anake kan dadi Dadi Pegawai, apa? dadi pegawai no. Ah ning kono ki ora pegawe. Terus Nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah Malah nge-grab tak kira pegawai. Nulat salira lho wis pokoke Dik Niken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati loh. ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Bapak Hari Puryanto. Lah. Pak Hari Puryanto. Panjenengan iki nadyan di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Dina dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Ya, pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa? Ala Apa sekarang. kono Puspitono lo Nah, boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek gini kan Ah. setia. Jajali takoni Pak Niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Tapi duwike rondok sithik. Nek iki elek, utange akeh milih ndi.
Jal milih Malah ndi, Kak? kaya remuk. Milih ndi coba? Lah aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, ngene dadi ngene iki bro sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Pak. awak Tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Tegese Bukan dadi saya, suami. bukan saya. Siapa? Wedhus saya. Ndak apa-apa wedhus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok nih kan Malik. wedhus. Kok mbok padane wedhus? Lah sing kagungan Dek Niken lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta murni. Berarti sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah, lah, Umpamane lah. kok roh wedhuse Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Oh, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus kowe Bokong. Gila. Oh, wedhus tak ya? Ah wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Sa, ae ki dirimu ngaturke apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mangke ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik. Men tembange niki diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Nah, kersane lenggah. Tangan yang meriah untuk Niken Salih ini. Oh. Jelas tenan. Presiden Indonesia. Karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasnya Piyai Madiun ya. Terus pundi, Macane? Ndro Songo. Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapa Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas melaku. Ya. Jakarta Monggo Bapak Hariwuryanto katuran pindah wonten pepanggungan. Pur. Panas waktu orang pepanggung sendiri diseret lapangan dibentuk Surabaya geger ngonsinen Madiun Ciamis dan Cirebon tetap harmoni. Panas waktu orang pepayung segala diseret lapangan dibentuk Surabaya geger ngonsinen Madiun Ciamis Cirebon tetap harmoni. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi lah. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih, sampun. Nggih. Jane yen kula wau jane
kepengin jenengan jenak pinarak wonten ing palengganing ingkang putra niku genduk Niken Salindri Kula niku. kuangen ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng Bekirjo Agung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah ngoten soalé. Melipat ganda. Nggih mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Bekirjo Agung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Oke, monggo. Dek zaman berjuang Jor kelingan anak lanang Yen tak openi Saiki ono ngendi Jarene wis menang keturutan sing digadang yen nate janji Saiki apa lali Sinante-nante mengkuno baca dongi sego jago yen tak silihi Salin iki wau Jawa terus ngangge caping. Lah nggih lerep men adem men tentrem ngoten Bapak. Nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja ini ora ilang me padha lara lopo Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho luar biasa. Iki dong-dongan to. Dong-dongan nggih. Nggih. Piyayi. Mbok wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Ingkang dalem suwun mugi-mugi sing penting estu. Sedaya masyarakat guyub rukun insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Elok lah. Momong semene kae seh duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Terus pundi nika macange? Jane nek sing keri, enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri Sing keri Lali. lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to ora ilok.
Iboi to Mas. Ora matur nuwun malah njaluk imbuh. Saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca. Kangge Ayo kanca-kanca. nun sewu namung gojek niku wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Kene kok. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Sange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Ayo. Pilihan Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik Birgita iki apal Dik Birgita iki ya langsung cek. Ayo nok, ayo. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Ya saya udah sabar. Angger wong wedok kok Lah diundang iya. sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Maaf bener Mas, ya Allah, sama ini jangan gemati banget karo aku Lah janan. piron iki aja pas nggo tengah, dadi nek dienggo mjakah iki rondok miring. Iya. Aku merah di ngonokne. Loh. Omong jare sampean mang seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Lah nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggo tengah. Aku marah di ngonokne. Lho iku lho nikan niku piye Padahal sing usane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku mean. Sayang tak benake wah bocah kok puwiter ngene. Iki Mama. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuh bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan nih Mbak Julang. Mas Jola aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen sampean ya kudu adil. Wah. Tuh. Loh, jare sayangnya be aku tok. Lho iki nah. Lho iku ucul, niken ucul. Lho, ayo. Sayang. Gendong aku tok. Lakoh tenan iki, kuat Aku tenan. ya rusak pengen tenan. digendong Mas Jola. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Cek perawan. Ya ora jare merabi. Kowe ki aja ngono kuwi, ngono jenenge fitnah ya aja menyebar fitnah. Ora lek jare merabi, kan yo aku ora roh. Tengahi Mas Julang, tengahi Mas. Iki piye iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono wae. Angel to. Ora Iki kan padha yo pesen, padha. Mas, seneng. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas to Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Ya wis, yo. Ngono. Aku nek jajar nikane ning kamera nikane koyo Lah justru kuwi aku mau golek iku. Kayak hitam putih. Dadi iki Jelas hitam putih loh. masa ya nuwun sewu. Aku iki jejer wujude iki niken karo jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu ku piye to? ya ora, lek pomone aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh. Iya, Pomone putih. bojone iki putih. Lah. Dadine anak sok yo putih. Lah. Putih. Nek karo aku Nek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Ula weling. Malah unik ngono kuwi. Apik. Apik. Apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Bah iya kak ya. Yo, Ayo. diaturake. Ayo. Dik Birgita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Ya, Cok. Ngerti cah loro do rukun ngono. Nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih karo. Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita iki pancen alus kaya atine ngono kuwi alus. Alus menyakiti.
menyakitkan. Iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Wong lek halus sing ngono. Lho, wong lek biasane halus sing ngono kuwi. Kan kowe iki senengan iki menggiring netizen kok Lah akan. iya. Bisa aku dihujat Mas lho, Nah, iya. ora. Lah jarimu bodoh amat, Mas. Lah ya wes jo menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Ngene bodho amat. Wis lenggah saiki. yo. Lah lenggah, Pak. Ya Bapak tambah cerita sik dawa iki. Iya. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Dolan. lagi, Pak. Nggih tanggal 17 kan aja lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho ngundang anjuk ya karo sampeyan ngono. Oke. Tanggal 17 kula teng Jakarta, Pak. Tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo ngombian sabane Nganjuk. Ayo. Tanggapan. Ayo. Mas Jolang pinarak riyen nggih, Mas? Siap. Kula tak magita mbacutne gelar cerita.